Terima kasih atas sambutan Bapak Haji Ahmad Sadiki. Untuk selanjutnya, sambutan Ustadz Abdul Aziz untuk serta membacakan doa. Kepada Ustadz Abdul Aziz kami persilahkan. Tak perlu kok sumpringan kabeh wajahe. Bodoh malah. Sanggah kakek. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Wassadaqa wa'dah wa nasara abdah. Alhamdulillahilladzi anzalahu wa bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Sa'adatul ulama wal qurama wal fudala wal a'izza wa julasatil afadil. Kepareng matur sesepuh binti sepuh kasepuhan aji sepuh ingkang tansah kawula sepuhaken. Dumateng Bapak Tamir Masjid ugi Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Boten kata lumpen non inggih Bapak nopo mriki desa nopo Pak Bu? Kauman. Sedaya warga Kauman ingkang tansah kawula mulyakaken. Dan tidak ketinggalan pula grup Mixagrip. Niki grup Mixagrip niki. Yang saya sangat cintai. Alhamdulillah pada pagi hari ini kita masih diberi umur panjang, diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu marilah kita bersama-sama untuk mengucapkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam monggo kita tansah terpunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kita menanti syafaatnya. Dan mudah-mudahan nanti kita semua termasuk orang-orang yang selalu diakui oleh umatnya dan bersama-sama masuk ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ketika Idul Fitri datang, saya yakin panjenengan seneng buatan Pak Bu? Seneng buatan Pak? Duh seneng. Pak Gelo ya wajahnya seperingan gagah kabeh, ayu kabeh. Apa maneh mau wadon macain sawit bareng. Cok telu kok Pak Bu, gak subuh. Lha kuwi alisnya ana sing mujur. Mengarep ana sing turun ana sing miring. Niku menandakan bahwa panjenengan seneng. Padahal saat ini nek jenengan mireng yasihu iblisu fi kulli yaumil. Iblis ini Iblis setiap hari raya Idul Fitri gembor. Ini suara apa ya? Suara iblis apa mercon? Lah gembor iblis piye? Wis pokoke iblis niku gembor. Setiap di hari raya Idul Fitri nek pagi ngaten iki iblis niku gembor. Gembore yo kayake mau druwo. Lah gembore napa? Mergone jengkel. Fayat tamiuna mongko padha rapat. Oh iblis setan padha rapat tuh. Niki padha kula panjenengan kados niki niku do ngumpul do rapat.
Lah iblis ngomong ngaten. Ciloko. Kita semua dari awal Ramadan sudah berusaha membujuk manusia agar berbuat dosa. Tapi pada pagi hari ini Allah menghapus segala dosa-dosa orang yang beriman. Bahkan ketika orang iman itu masih berpuasa, Allah pun sudah memberi anugerah. Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Nah, itu orang umpak ya kalau wae. Lah, kok kudune dipaksa ya. Jadi nek ana hadis utawa Al-Qur'an disebut niku harus membaca Allah. Nah. Bismillah mukalukalan nabatrik. Ya iya. Ayat Al-Qur'an boten purun Allah, bis malam ugal-ugalan nabrak trek kok Allah. Jadi kepriye no. Lubang telo campur kodong jadi kesebut. Wis ora dihapus. Ketika kula panjenengan dikei anugerah Allah, diberi umur panjang oleh Allah, terus bisa nglakoni poso. Posone karena Allah, man iman amanah billahi. Man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Kula panjenengan pun di ngapura dosane kalih Gusti. Lah ketika kula panjenengan pas Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu adalah puncak daripada manusia yang beriman kepada Allah di ngapura kabeh kalih Gusti Allah. Lah setan iku gembur. Iki priye bosku jare setane. Lah setan iku duwe bos jenenge iblis. Iblis yang gembor, setan yang gembor. Akhirnya wis ora sado geger, ora sado ribut. Saiki ngene bae. Mari kita ciptakan hari raya Idul Fitri niku wong do seneng. Cekelane duit yo akeh. Anggo ngopo nek ora nggo seneng? Seneng. Ayo sekarang gelar hiburan-hiburan. Akhirnya ana sing nanggap orkes. Wong wis nanggap orkes do gelut-gelutan. Wong wis do umben-umbenan. Wo akhire do nggih boten? Nggih. Senengane setan berhasil, ora usah kuwatir. Jadi kula panjenengan iku asline kudune waspada, Pak. Nggih. Harus waspada bahwa apa yang kita lakukan pada bulan Ramadan kemarin jangan sampai kita tinggalkan. Yang biasa ngaji, teruskan ngaji. Yang biasa wiridan, teruskan wiridan. Yang biasa sholat tahajud, sholat witir, teruskan. Yang biasa sholat taraweh, teruskan. sholat taraweh teruskan. Jenengan pengen selamat boten? Pengen, Pak? Oh, selamat tuh mrene. Lah jare wis bali di Jakarta. Bali malih. Salah satu yang jufi dunya wal akhirah. Nek kula panjenengan pengen selamat, wis selamat dibuka situ ora masalah. Selamat terus. Padahal ngaten kok jenenge asma kan Kinajo Jopo nggih. Jenenge yo solihin, tapi yo kadang yo tukang nyolong. Jenenge Abdul Aziz kaya kula, tapi kadang ora tau sunah.
padahal jenenge wis bejo, tapi cilaka terus, kecelakaan terus. Sing bingung balabe nek jenenge urip, Mbah Urip. Lah wis mati kok aja urip. Nggih niku sing mati Mbah Urip. Lah jare mati gene kok urip. Lah nggih Mbah Urip. Lah iya sing mati sapa? Mbah Urip, Mbah. Lah jare mati kok ora urip. Nek kula panjenengan pengen slamet Pak Bu, cukup menjalankan 3 perkara. Niki mboten sak dangu ceramah nek diadep panganan kaya kuwi rawan. Nggih, lha iki nek suwe-suwe garing ta dadi jebake. Setunggal hifdzil lisan, bisa menjaga lisan. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Lisan niki Pak Bu. Lambe. Lambe niku nek ngomong boten wonten pajege. Boten wonten kotane. Tapi nek kadung ngomong ora dijogo iso ndadake kula panjenengan mlebu neraka gampang. Aksaruna jawfatani akeh-akeh wong yang khuluna mlebu neraka kowe ora iso njaga rong perkara. Sing nomor setunggal bolongan dhuwur, sing nomor kalih bolongan ngisor. Wis pokoke wong nek cilaka dunya akhirat mesti duwe kesalahan salah siji niki. Ana wong geblek rumah tanggane gegeran akhire do pegatan. Kuwi yo mergo bolong wae kuwi. Oke. Niku mergo kesalahan bener Bu, bolongan. Nek ora bolongan dhuwur ya bolongan ngisor bener. Nek bolongan kepepot. Niki kula mboten usah dawa-dawa. Daripada panjang ora tekan, cukup genah pendek tapi tekan. Mantap mboten Mas? Ngaji Bu, ngaji. Nggarane apa bae. Hifdzil lisan, jogo lisan. Siapa yang sering disakiti yaitu keluarga. Nggih betul. Loh, Bapak-bapak, ini adalah bukti bahwa panjenengan sering menyakiti bapak-bapak. Buktinya apa? Tak delok awake do cilik-cilik kok gering-gering. Iki mesti nang omah sering diseneni makene terus. Sering diseneni bojone terus Mas. Nggih mboten Bu. Nggih. Sebulan. Mboten Pak. Poso Pak. Pas. Ngerti. Lho kadang nyuwun sewu, kadang nggih. Wong lanang niku kadang nek do nang ngedang nang jigongan pos pamrih do cepakakan do guyon banter-banter ora ana bojone liwat mak lampir dianggap sing wadon niku mak lampir mergo nemu manane diseneni apa maneh nek duwite kurang piye badan bar melek nganti turu malih anane diseneni terus. Lah apa maneh gawe kesalahan. Wong kadang nggih. Wong wadon kadang nek kurang niku kesalahane wong lanang sing biyek 20 tahun niku iso kelingan. Flash disk niku luar biasa. Nek di HP iki niku cepet lali, tapi nek disakiti nganti 20 tahun, 30 tahun isih kelingan bae. Padahal biyen nyakitane pas isih pacaran. Aku Pak, aku nek muni dadi bojone kae, Dharma kae wis dadi bos nyung seneng uripe kaya ora dapur ora kaya urip karo dapurmu Pak.
Wani di dapur-dapurno. Padahal perkorone apa? Njaluk gelang tapi urung keturutan. Mulane kula ngapunten Pak Bune. Wong lanang nek buru duwite aja dikekno wong wadon kabeh. Kudu ana duit pengapesan. Duwite diselehno fobia. Kok digaweku kadang iki ana sing model kaya kowe. Lah ketika wong wadon jengkel, kelemahane wong wadon niku mboten napa-napa, Pak. Mboten sing mewah-mewah, sing penting ana Bu, jenengan delok duit abang-abang niku karo delok wajahe bapake seneng pundi. Kae delok ngerti, Pak. Seneng duit. Kuwi jengkel apa ya wong wadon nek muni karo duit anteng. Lah wong wadon nek wis jengkel, ngeri lah Bu. Dipakoni yo ora semau buka ulang yo. Nek wis kedarung turu mengkurung yo joget-jogetane wah ngele ora karo-karuan, mergone isih jeng. Lah panjenengan ora usah dilayani, Pak. Jenengan duwe pengapesan duit abang di selopake sak dikatokake separo. Wis dilono klesat. Pak. Minum susu, teh atau kopi. Jos. Jenengan menang bae karo rokok udah tuh. Umur-umur nyenggol-nyenggol dhewe. Pijet kok, Pak. Arep nyuwun sing pijet roto napa sing biasa, Pak. Mergone napa? Wis ora duwe. Ora banget, niki kelemane wong wadon. Lah mulane kula nek karo bojo kula ten pundi mawon tak genteng, Mas. Ben aja jengkel. Lah jenengan nggih bisa dipraktekno. Karo ndi dibenteng, latine matahari ning mall, ning Ramayana tak benteng terus. Mergone napa nek digenteng, apa-apa dijupuki kabeh. Standarnya sepele Pak Bu. Wong lanang niku penggawane batin. Nek wong wadon penggawane njaluk, wong lanang penggawane batin. Ketika ana wong wadon kok njaluk karo wong lanang kok ora duwe duit, napa wong lanang ndrengan-drenges meneng tok mboten dibatin ya Allah Gusti, bojoku njaluk gelang. Aku ora iso nukokake, ora iso nukokake. Pelaku bareng weruh kursi apik-apik ditakon, Pak. Niku kursi kok apik kok beran Pak. Oh. Iya. Seneng ora Pak? Ya seneng bae. Lah ora tuku Pak? Ora, kursine kursi ora dibeli jamur kok. Oh iya. Pelaku meneh weruh omah tingkat. Yo diomong, Pak. Apa? Omah tingkat kok apik Pak. Iya apik. Omong gawe Pak, moh nek tiba ndak mati. Ono mobil wong liwat apik, Pak. Nek mobil kok apik Pak, ora tuku Pak. Ora moh. Napa Pak? Nek tabrakan ndak mati. Padahal wong lanang kaya kowe mikir, Bu, pengine kaya ngopo nyenengake wong wadon. Nganti Rasulullah dawuh. Idza mar'atu adzab ila zaujiha, ketika ana wong wadon kok nglarani atine bojone. Halo. Nglarani atine bojone mbuh masalah napa kemawon. Lisaniha zira'an sab'ina. Lisane wong wedok besok ning akhirat ditarik 70 dirham. 70 dirham iku niki, berarti 70 niki. 70 dirham. Dosane gede, Pak. Mulane kadang wong lanang niku malah betang ning gerdu daripada ning omah lho. Kadang wong wadon juga duit 3 juta. Iki Bu bayarnya 3 juta. Apa Pak iki 3 juta ngopo Pak? Listrik entek, beras entek, lampu entek, anak udah bayar. Sumbangan pirang-pirang, sabun entek opo entek. Iki nggih ngopo Pak? Nggih ngopo iki Pak? Nggih ngopo Pak? Nggih ngopo jebrok. Ya wong mriko Bu, wong mriko. Wong mriki mboten. Lah, wong wadon sing ora nrimo model ngaten iki. Lah niki penting tak sampaiake. Kok
ora trimo terus akhirnya ngomong sing bumbung Pak. Kowe mrene iku kok anane nggawa susah tok. Ora tau nyeneng nyong Pak. Ya Allah Gusti Pak. Wong urip karo jenengan kok iso awake biyen trongso bae nyuwun sewu. Wong sing wong wadon kok ngomong kaya kowe karo bojone layak baru amalan. Amale tidak diterima. Arba'ina sanah 40 tahun. Naudzubillah min. Tapi nek ana wong lanang kok nglarani wong wadon nggih, dirungokno. Padha bae kudu adil iki. Ana wong lanang kok nglarani wong wadon, nang kitabe durung ana. Durung ana. Nggih, lha kula sing mondok kantonan niku golek wong lanang, dosane wong lanang sing nglarani wong wadon niku mboten wonten. Ya bejo, mergone napa? Wong wadon niku ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang iku dadi pemimpine wong wadon. Mulane nek wong wadon nglakoni dosa, sing nanggung dosa wong lanang. Anake do nglakoni dosa, sing nanggung dosa bapakane. Mulane nek ana wong lanang kok anane diseneni sing wadon, insyaallah bakal calon dadi wali. Nggih. Lah kula padha bae dadi korban ora. Lha kula nggih dadi wali menawa kula meneng kok. Kula tiga Bu, dadi wali niku dijuluki tiga. Setunggal nek pas anake nang sekolahan kon nang sekolahan dadi wali murid. Wonten anak kula sing setunggal pondok ning pondok pesantren diarani wali santri. Tahu kon nikahno diarani wali nikah. Potensi wong lanang sing sering diseneni wong wadon besok ning akhirat wis ora disiksa malaikat. Wis kiringan kira-kira. Mergone napa? Ning donya wis sering diseneni sing wedok. Mulane berbahagialah orang laki-laki sing duwe wong wadon kok cewek niku ladang pahala, aja diseneni. Nggih? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lah, jaga lisan niku penting Pak Bu. Wong kadang nyuwun sewu. Nyumbang nggih, nyumbang. Apa sarene apa sapa. Kadang diomong kok. Iki warang kuwi medhit kok gawe kok suari cilik-cilik watos kene nyambet kucing lah mati iki kucinge. Ngombe wedang ya diomong, dua mau tai jarang iki lanjut jejeg. Nyumbang, ngerti nyumbang Bu? Nyumbang 100.000, isine sarime loro. Gula seji. Diumumake sak RT delok Ju. Pantes apa pantes 100.000. Picek matane delok. Ya Allah Gusti, kae lho kae aja kula aja maning-maning wong wong puai itu ora karuan wong mangan be kacang ijo menteh. Lah kok kacang ijo menteh lah nek isih utuh kan dikumbang meneh dipangan meneh. Model kaya pentil. Lah kok pentil? Pentil nek dipumpa brendu atos bane. Tapi wegah metu meneh. Lho kae kok. Ana panten lewat. Gantenge kok ya Allah Gusti, gantenge ora karepen. Lah wis sing wadon dituju. Lah ki burine astagfirullahaladzim. Sing bundel cilik meteles irene. Ya astagfirullahaladzim nek picek iki pengantene ora rumbong. Wong gantenge bagus kaya kok. Bojone kaya ku metesen ireng glundung kaya dream. Lah dongeng sing wedok sing wayu wah sing wadon wayune ora karo-karuan sing lanang ndi astagfirullahaladzim lho kaya gendruwo manak kaya ngono niku sing biasa ngomong kaya kowe biasane sinten wong lanang apa wedok lah niku dikurangi Pak Bu lisan sing nomor kali nek kula panjenengan pengen selamat tukti zaujialah niki nyambung kudu taat kali
sing jaler. Mergo nek wong lanang kuwi dadi pangeran katon. Jenengan boten pati-pati mlebet swarga nek sing lanang niku isih jengkel karo jenengan. Jenengan lunga ora izin, sing lanang botak mulai. Iki mandi iki urip arep ngombe arep mangan arep apa ora lawuh segoro ngono. Malah tinggal aring ndi dong itu. Ki wong lanang jengkel nggih. Lan urip malah nang balik desa senam. Yo 1, 2, PKK kok mboten 2, 4, 5 sing lanang jengkel. Lah beli kok kepelarat kebelek langsung tiba mati. Jangankan masuk surga, baunya surga saja tidak. Ngeri Pak Bu. Iki wong lanang, niki sengaja modele kaya ngene. Iki kudu temenan iki makhluk sing antik Pak Bu. Jejal nek mboten wonten sing lanang jenengan mlebu di swarga angel. Nggih mboten Bu? Nggih. Wis ngomong gue bantare kok rondo kok nggih bojo. Niki barang antik niki kudu diupeni. Ridho Allah fi ridhol walidain. Nek anak tidak akan masuk surga kecuali ridhone wong tuwa. Tapi nek wong wadon tidak akan masuk surga kecuali oleh ridhone suami. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridho suami juga ridho ilahi. Doakan suami bila bekerja nanti, ikhlaskan suami bila menikah lagi. Berarti wong lanang yo yes, cocok ini. Cocok mau terus kalau enggak kayak awas ya Pak. Awas ya ora sampe rumah. Tutup pintune, awas ya. Terus diawas-awas dengan Pak. Niku nggih, wong lanang wong wadon nggih kudu bae. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Taatnya istri, harumnya surgawi. Bila istri sedang marah, hati bapak jadi susah. Anak-anak salah tingkah, rumah tangga tak berkah. Bila istri sedang senang, hati bapak jadi riang, anak-anak jadi senang, walaupun hutang segudang. Nggih mboten Pak. Wong lanang nek muni ngerti bojone jengkel, ngeri. Ono sing kula nggih kertos, wong isine kertos kula kudung kuning. Rada lemu sing kipas-kipasan, kula kipas bisa leno. Sing selonjor langsung ditekuk. Niki penting Pak Bu, jaga suami niku penting. Sing penting panjenengan aja nyalai. Lah kecuali suami boleh ditentang kalau suami melanggar perintah Gusti Allah. Ari Bu, arep salat ta. Salat nggo ngopo? Nyugi ora. Salat. Nah, nek model ngaten niku oleh ditentang. Mboten Pak. Kula tetep kudu salat. Salat perintah Gusti Allah, jenengan urip ya sing gawe Gusti Allah. Nek ngaten niku nggih boleh ditentang. Nggih. Terus langsung mawon sing nomor 3. Saumu Ramadan, poso ing dalam bulan Ramadan. Ternyata poso bulan Ramadan ini salah satu bentuk kula panjenengan selamat donya ngantos akhirat. Lah poso niku bentuk membuktikan bahwa kula panjenengan niku iman dan takwa kalih Gusti Allah. Mergone napa? As-saumu li wa anna ajribi. Puasa itu adalah milikku dan sayalah yang berhak memberi pahala. Beda kaya salat ketok. Wah kae judulane si salat jengkang-jengking kaya kae. Ketok, kurban ketok. Haji umrah nggih ketok. Kabeh ibadah ketok kecuali poso. Nah poso itu ora iso diprediksi, napa ngan kula gendut wae. Kayak Aziz ora tau poso kaya ngetoro lemu ae. Sakit badan Bu. Mboten sakit, utawa gering kok. Nggih, sore kok geringipun nek poso terus mesti ya. Mboten. Wong kadang poso paling sing sedina iki ida itu. Ya Allah Gusti, kowe kok
poso sesuk dina kok sik daidu kaya kowe lho. Padahal bar mangan pedes ora iso diprediksi, Mak. Ora turu ya Allah Gusti Beng. Lah kowe poso sedina kok turu kaya kuwi kok melas temen padahal bar mulane turu niku bar maregen. Wong kadang sing poso iku malah urusane ora karu-karuan. Wae urusan apa-apa diangkat iki mesti ora poso kae. Kadang malah sing poso nggih mboten. Mulane ganjarane poso mboten wonten sing kertos kecuali Gusti Allah. Mulane besok wong sing poso-poso niki besok dilebokake swarga. Biwiri hisabin kelawan tanpa hisab. Nganti malaikat penjaga swarga niku kaget aku. Ketika ana wong poso, ganjarane wong poso, besok niku wong niku sing posone ikhlas niku kaya lemut. Maksudnya kaya lemut napa? Yahtubu fi batnis jannah. Mubung mabur mubuhi swarga, Pak. Bar mubuhi swarga langsung mlebu ning swarga gluduk. Lah malaikat penjaga surga malaikat liwan kaget lulu. Lah kok moro-moro ana wong doning mlebu nang swarga ora liwat pintu swarga. Akhirnya ditakoni, "Hei, man antum? Kamu siapa?" Dari malaikat itu kan. Langsung dijawab, "Ana min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kula niku umat Nabi Muhammad kat malaikat. Hal ra'as sirat, apakah kamu melihat siratal mustaqim? Apakah kamu melihat hisab? Apakah kamu dihitung amalnya di yaumul mahsyar? Orang-orang mahsyar dijawab la mboten. Kula mboten ningali yaumul hisab. Kula mboten ningali orang mahsyar. Kula mboten dihitung amale. Kula mboten melewati siratal mustaqim sing jarane ngeri. Rambut siji dijikat dadi 7. Wah, wong sedo mboten selamat kedumpel ning ngisore medhiodan ning neraka jahanam. Tapi kok kula kok mboten ningali we? Waduh hebat teman. Ma'amala fi hadza dunya. Apa yang kamu kerjakan ketika di dunia? Anu kan dijawab ana summa ramadhana imanan waqti saban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Saya di dunia puasa Ramadan dan puasa saya lillahi ta'ala. Ora krana isin karo maratuwane, ora krana isin mergo padang entek, arep mangan ora ana, mergo niki sahur kabeh, mboten isin karena isin karo putune kawanane wong cilik-cilik bekon do poso, lha ora poso ya isin ra. Nek ngaten iku berarti ora iman waktu sabar. Tidak karena Allah, tapi puasa saya karena Allah. Saya puasa memang diwajibkan oleh Allah. Karena orang-orang dulu dari Nabi Adam sudah diwajibkan berpuasa. Saya tinggal mengikuti. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dari dulu sudah puasa. Cuma puasanya Nabi Adam itu gembleng sak sesasi orang makan. Orang mangan orang ngombe zamane Nabi Adam. Nah zaman saniki mau sedina tok nggih mboten. Kenapa Nabi Adam disuruh puasa? Karena beliau dosa kepada Allah makan buah khuldi, akhirnya diganjar karo Gusti Allah, dihukum karo Gusti Allah kon nglakoni poso sebulan baru tak ngapura. Ngaten niku. Ceritane kan ngaten. Akhirnya turun temurun ngantos Nabi Muhammad ngantos ten kula panjenengan. Mulane sejenenge poso itu adalah ibadah siri, ibadah rahasia yang harus kita jalankan dengan karena Allah, dan nanti kita akan mendapatkan surga bighairi hisab, tanpa hisab. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Suwi winus kawin lagi. Mun nggih gampang lanjutake jamal niki badhe do delok nyadran barang. Kurang luwihipun nyuwun pangapunten sakata-katanipun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ustadz